sakmono kene. Lho sakmono kae lho Mas. Lah aku nek kadung muni ngono kuwi. Dadi sing turu-turu ki tangi kabeh. Kuwi kuburan no? Lho piye to iki? Lah mosok ngono hotel. Apuk sih. Ora ngono, saestu kula mboten ngertos Mas. Oh lah matane. Ora dikei info lah tak kira ku yo Mula kowe sak urunge ngomongi assalamualaikum salam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Lan ugi ingkang teng dhuwure kuburan. Ngono. Hah, kan suwe, iya ta? Iya. Enek kata-kata suwe-suwe. Lha kuwi iso mbegetak taun lho to. Suwe-suwe, cek suwe. Sing penting sugih sik. Lho. Bocah iki kok kemelelet dina iki. Saiki tak takoni kowe ndek anak cilik sekolah. Sekolah ki tujuane apa nek gak pengen pinter? Ora. Lho, Kowe anakmu. Lah anakmu mau sekolahno mben piye? Ya mben padha karo kancane ngono tok. Esuk enek kegiatan seragam adus. Kowe pinter tak tapuki lho aku ngono. Aja pinter, penting sugih. Pak Mudin, tulungi Pak Mudin. Mbok dongak. Iya. Wis walan kowe. Kowe ketake kesurupan kowe. Kesurupan piye? Sugih penting lho to. Ya tetep Malam Sugeng Dalu Mas Dodo Mas Kowe. Selamat malam Sugeng Dalu Mancangi Mbak Limbu. Pak Mas Dalang. Piye? Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat, seger waras. Sampeyan berdua ya sehat ya. Nggih pangestunipun jenengan sehat walafiat. Rasaku saya lemu lho. Walah nggih Ning Mas. lemu sehat, lemu sing iset sampeyan. Nggih, sehat singset nggih tesih lincah. Heeh. Lek joget-joget ngeten iki pun to saged ngrubuhke panggung. Wah, tenan. Nggih. Memang roh kuwi sindenku, bosan nyanyi nembang. Nggih. Amane kula ngimbangi niki kula asne nyempet kula nggih pun. Dadi kula kalih sidene jenengan pun pas. Padha-padha ngoten nggih. Ora bingung ya Mas warene wis bola-bali sowan antara kandangan. Alhamdulillah teng daerah kandangan iki luar biasa Mas. Pokoke teng kandangan niku mboten kados tiyang lintune. Wis kaya dulur dhewe. Wis kaya bateh. Bateh dhewe dulur dhewe kula teng kandangan mriki nek mboten salah kula sampun sakaping setunggal niki Mas. Daerah Asreman mriki teng setunggal. Teng Asreman ki lagi sepisan. Tapi kan nyuwun sewu. Piantun mriki niku grapyake ra kaprah lho Mas. Oh iya. Nyedulur semanah kok wargane Bulurah kok. Nggih wargane Bulurah niku luar biasa hebat. Hebat. Nembe dugi mawon. Lho, lah kula wau teng wingking niku kok wingking kelir. Nembe dugi mawon kula pun disambut kok. Disambut sapa Mas? Sambut nek salah betok lampu abang iki lho. Hansip, Limas. Monggo. Pelawai metu langsung mlebet langsung mriki teyek ngoten niku. Langsung monggo mlebet jeding. Diarahne kaya ngono. Nggih, modele ngertos kula kaya ngertos jeding Mas. Maksane aku ngono. Tapi nggih alhamdulillah remen Mas. Seneng ya Mas. Seneng. Napa mlih jumbuh kali tembange wau. Dangu mboten panggih jenengan tembange wau nggih pas. Tombo kangen. Tombo kangene kula pengin panggih jenengan dereke jenengan panjenenganipun kalian Mbak Didi. Iya apa to Mas, sampean kok nyelo-nyelo iki lho jane duwe tata krama tata traksila apa ora kowe iki adat kejak apa Jawane iki digawa. Kok men nyelonong kaya bis. Ora lara. Ya genti-genten nek ngomongi genti-genten ben gak tumangsa ning rumah ben gak bingung. Ngapunten lho, kula asline nggih isin wong ditimbali mriki teng dalemipun Ibu Lurah nggih. Heeh, Bu Mujiati. Bu Mujiati. Wis alhamdulillah matur sembah nuwun kalian Bu Mujiati. Ijik nyelone. Bocah kok ora duwe tata traksila. Sopan santunmu mbok kek endi, Mas? Kowe Jawa apa ora? Ngiling kowe. Ngiling kok langsung rontol kancane iki maksudmu piye? Ngono kuwi ya gentian ngono lho. Ngapunten lho Mas Didi nggih. Asane wong nek mboten ngertos waktu dan situasi nggih ngeten iki. Lha niki teng daleme Bulurah. Lah iya. Ya paling gak tunjukkan kesopananmu. Lah iya, pancen Bulurah ki piye terpandang ora kene. Terpandang. Wargane nggih kathah. Iya. Kathah sing tresno. Heeh. Nomor 1 nang desa kene dadi ya ta. Matane cici. Sukacane kalau tanggapan ora oleh iki lho. Lho tanggapan Mas. Dadi omong iki gentian ngono lho Mas. Gentian tak rungono ket mau omonganmu ora bener kabeh. Lah maksudmu pengenmu piye? Wis ora kaya wong liya. Nah, kaya dulur dhewe. Iya to wong ki mbatehne kok Mas. Aku krungu swara kowe mak teratak. Nyapa kok mak teratak? Ajur kok kira bayaran. Bateh dhewe kok.
Walah, wong kok sing dipikir kok duit nggih Mas nggih. Hasilnya keluarga dhewe. Yo keluarga ora wong liya. Lah nek keluargane dhewe mosok arep nampani bayaran. Saru lho. Ya tegese gak ngono, Mas. Maksude iki hubungan kekerabatan iki akrab antarane tebe-tebe saking Bojonegoro saged dugi mriki ngoten lho. Wis kaya nyedulur ngono lho, Mas. Pancen ditanggap kok ya. Ditanggap piye? Ditanggap ngono lho. Iya, lah modelmu kok kudu nyek kali wong lho nyapa lho kuwi kok seneng ora ditanggap. Ya seneng bayaran. Lho, mikir bayaran terus to, Mas. Pikir bayaran terus. Bukan kamu kuwi antara dulur karo duit no abot duit kan. Kowe jelas no kowe. Lho, kowe kleru lho, Mas. Lah kowe ora kleru. Dulur karo duit tetep sing diaboti iki kudu dulur. Lho, kelincipen omonganmu. Lah iya, kowe Bojonegoro teko kene ra nek bayarane teko kene wae. Bosok wae. Rene yo nganggo bensin. Potongane kaya bak. Omong mbok sing biasa ngene lho. Kowe ngomong aku bak ya potonganmu dhewe kok ciduk. Lah kan kena nyiduk kowe. Nyiduk kowe iki. Sing mau karno piye? Kowe pengen ngomong caturan kali Mas anu Didik. Yo. Mas Didik, nyuwun sewu Mas Didik niki pendidikane tinggi lho. Napa? Pak Didik SPD. Sarjana pendidikan. Sarjana pendidikan. Titel tinggi, wong pinter. Lah kene ya SPD. Kowe SPD ora sarjana pendidikan kowe. Apa? Sampun pedhot del kowe iki. Enggak ngomong dite ngono. Apa enek lagi temen ki aku. Apa? Dalang kok SPD. Loh, lah itu enggak masalah toh, Mas. Umumnya SN, ngono kene. Sarjana seni. Sarjana SSN. Iki SPD. Ora apa-apa toh, Mas. Apa ya kleru? Apa ya SPD terus dalangnya apa ya? Apa ora oleh. Nek klirune iki mboten ning kurang linier lah. Wah. Kelinci penuh. Ya, mohon maaf karena bahasa orang elit ya kan. Elit kok jadi kurang pas gitu saja. Tapi kalau keadaannya seperti itu ya ada masalah, udah lang enak ya. Ya ora apa-apa ora linear TPP-nya panggah cair. Nah, gitu. Kowe iki omong linear wong ning omahe pangananmu gethuk ae kok linear. Ora masalah iki jenenge wong sing ra ninggal Jawa. Gethuk makanan khas Jawa. Pripun sehat ya? Sehat. Pas ngoten ampun. Yang niku sehat sing utama. Ya, kowe iki nyuwun sewu. Kowe iki ora wong Jawa asli kita iki. Asli. Wong Jawa iki lamis-lamis lambe karo sapa wae gak semangat. Lah iki lho pitune kowe karo aku lho ngono. Nah aku gak iso lamis to. Wong Jawa kuwi ngono Mas, abang-abang lambe. Abang-abang lambe kanggo ngeraketke. Nah, abang-abang lambe itu mendekatkan diri dengan ketidakjujuran ta wong. Kok iso ketidakjujuran? Ya iya kowe muni iki mau alhamdulillah panitia sampun mapak. Lho ngono 5 wae rene. Lampu abang yo rene. Aku parkiran yo golek dhewe. Kowe ngerti nek nang kene sing beda siji. Apa? Suguhane nek nang kono-kono iki kan enek jajan misale buah yo salah. Yo, nek kene iki mau beda. Apa suguhane? Pencet. Lho kuwi sok peyuh. Pak Joko ki pemborong pencet kok suguhane pencet gundulmu amblekno. Kok ngerti lho? Pak Joko ki pemborong pencet sapa sing kene ora kenal Pak Joko? Pak Joko pencet perkara Pak Joko dodolan pencet. Wah, kuwi repot Pak Joko slamet ora dodo wedhus. Lah nyapa? Dalem Joko wedhus. Lho ngece. Kok ngece lah jare Joko pencet. Joko pencet perkara Pak Joko dodolan bener sewu. Niki adicarane sedekah bumi ya Pak. Sedekah bumi gundulmu ngono. Oh iki nyangking. Paling matur. Oke. Wong ditekano rene ditimbali mrene. Alah. Sekolah TK drop out ya kowe kuwi lho. Ya, Pak. Wong maca ki dikai jarak, Mas. Aja kecedhakan, nek kecedhakan ora ketok. Lah, piye wacane piye macane piye? Menikah. Kowe ki cak pocrok trae kok sok. Ngene lho, Mas. Maca ki ngene lho. Kasih jarak tapi saking senengane awakmu karo aku yo. Heeh, berarti mau penonton umum. Lah terus duduk tangi kabeh. Pengantin kepala barzah. Oke, Bro. Pendukungku kaya ngono to. Wis, muga-muga kabeh dadi wong sukses. Amin. Kalah minder deh.
Kowe ora duwe sapa-sapa. Oh iya. Ya iya, weh tenang. Pendukungmu tangi kabeh sakmono kene. Lho sakmono kae lho, Mas. Lah aku tak katemuni ngono kuwi. Dadi sing turu-turu ki tangi kabeh. Kuburan. Lho piye to iki? Lah mosok ngono hotel. Ora saestu kok mboten ngertos, Mas. Oh lah matane. Ora dikei kok lha tak kira piye. Bola wis saurunge ngomongi Assalamualaikum salam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Lan ugi ingkang teng dhuwure kuburan. Ngono. Berarti sing kae anu kanca-kanca nom-nom iya pro karo kowe. Kowe golek dhewe kono. Wis ora masalah. Wis pek ngono ora masalah. Tetep sing ning ngarep iki lho sing pro karo aku. Iki ora wong liya lho, Jo. Lah piye? Sing delok iki keluargane Pak Lurah karo Bu Lurah tok. Mosok keluargane Pak Lurah Bu Lurah sak menten kacahe? Iki keluargane tok. Ayo sing turu-turu dibuka, Mbak, anake, Mbak. Lho yo ben opo sak turu ngomongkan buka kok. Nyuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng ajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis nyauri berarti pro. Alah ngomong. Umum piye? Umum salam yo dijawab yo umum. Cobi Bu, anu Bapak Ibu nyuwun cuantene jenengan nggih. Lek kula, jenengan halo ngoten nggih. Angel iki. Angel piye? Ben kowe ngerti nek aku ki yo ning kene yo akeh pro karo aku. Ya, nyuwun sewu sedaya. Hai. Iki mesti ana campur tangane karo nggonmu kae. Ora, ngono aku. Lah nek nggonmu apa gelem muni? Lho. Kita sakmono tok tapi kompak lho, Cuk. Jajal. Halo. Wis nyauri bernada. Aku saya gregetan siji karo Darmaji. Darmaji kok karo ini. Kaya kenal-kenal. Alah anggere tamu anggere wis kok. Lah modele ngecewok. Lah masamu iki opo ora gelem muni? Iki yo nyauri. Sedaya halo. Tak bunuh diri ya. Apa cekak men pikiranku bunuh diri lho. Wong kok ora iso gawe wong ki menarik atine awake dhewe ki piye lho. Ben wong-wong tertarik. Iya, kowe duwe trike ada lho. Carane piye? Penggabungan antara suara, gerak badan gesturnya dan mimik wajah itu harus ada. Piye contone piye? Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya. Hai, ngono. Dadah. Kaya banci jembatan. Aku gelem ora? Kaya banci jembatan. Wis kok percaya aku. Ya, ayo matane dhewe iki. Aku marahi malah matane kancane iki lho. Mripate rada anu senyum. Lambene buka. Teko kuping no. Ayo. Lambe dibuka tekan kuping yo suwek kok so. Tangane ngene. Ya, terus rada mendak sithik. Dah, terus muni. Bapak datang cempe rakto enak anggeran pro yo ngene iki lho aku kuping ora diurusi sik dagang ora diurusi kene kuping kering panas saya tak duduk sik ya jempol kamu sabar pendemo gundul ngono lho minta demo lho pengen ngerti lho kalau apa dan bapak-bapak ibu-ibu halo pamit dari ayah kerja. Wis tuwek anak-anak kaya cek iki. Kakak ngaten apa? Ayah kerja ya. Pokoknya aku anake. Ayah kerja ya, Nak. Kerja ning kene bae. Ini bojone kok mangan. Aku jan sakmene tuwekku ora tau miso. Dino iki pengen miso aku. Losno asu iki. Ora aku ire. Ire aku yo padha wae. Lah ya mesti sak grup. Modelmu kok ngece wong. Nyuwun sewu menika diceran nganten nggih. Sing dados nganten nggih menika putranipun Bu Lurah nggih, Mbak Ayu kalih Mas Hamdan ATT. Mbak Ayu kalih Mas Agustina. Iki kontrol iki bedake Mas. Mbak Ayu Agustina. Nah, dadi siji. Karo Mas Iman Hamdani. Iman kok Imam? Iman Hamdani. Apik jenenge Mas. Apik lho, ora kaya anakmu. Bocah cilik umur 2 tahun jenenge prundul ki apa? Lah ora ngerti sejarah kok. Sejarahe apa? Lho bojoku ki biyen nganggo operasi lho, to. Operasi apa? Operasi kaisar gundulmu sesar. Yo sesar. Wong meteng ki sesar. Heeh, mula hati-hati. Wong Jawa aja ninggal jawane. Jarene mbah-mbahku biyen, Pak. Nek bojomu meteng le, aja nutupi bolongan apa wae. Nah, kula ki lali.
bojone meteng ora oleh nutupi bolongan opo. Bolongan apa wae lailane ngoten Mas. Ha iki tikus kok riwari nang kamar tak delok pojokane tak tutup lho. Lah kok iso bojoku nglairno ki kangelan. Wis sulit wis ana ngedeni 6 minggu. Piye? Sito ngedeni 6 minggu. Ngedeni 6 minggu ki berarti apa mbok cor ngono to piye bojomu iki? Iki bojoku apa bojomu ta? Bojomu. Lah yo kuwi bojoku kok kowe bingung lho. Barape ngedeni 2 tahun, barape. Tapi kuwi gak umum, Mas. Lah kan bojoku ki gak umum. Wong kuwi ya tak tutup ora tak umumno. Apa tak ora. Ngono lho. Lah bojoku ngomongin 6 dina kita. Bu, 6 minggu. Nah, bisa. Betul-betul. Wis bismillahirrahmanirrahim tak jenengno perundu lah ngono. Akhire metu lahir tapi percaya kan putih kuwi Cina ya ra. Putih apa ndase korengen tok niku kene ndase. Wis mari. Oh, wis mari berarti. Mari timbang anakmu. Ya ulu. Udah gudul ngono. Wis ireng. Ndang iki kok sekolah. Lah anakku lho cerdas. Lah anakku cah polos kok. Polos potoke nyeplos kuwi. Tenan Mas iki tenan. Kowe nyek polos potoke nyeplos iki gundul. Lah umum bocah cilik krungu musik. Jokan lho. Anaknya krungu ngene lho. Kuwi kaya anak iki. Anake tetep wong ora. Tapi lah anak iki parah Mas. Parah piye? Kudune bocah kan diwaris sopan santun, omongan sing sopan. Mboten anak niki. Wong bapake teko tek langsung anake muni ya, Mas. Piye? Ayah anjay. Ora apa-apa. Lah nyapa? Ini keluargaku tak losno ngono. Mula dongaku ra akeh to. Dongamu apa? Kanggo kaya nganteni muga-muga ndang cepet duwe momongan, dadah putra. Dadi putra sing sugih. Wis ngono to, anakku ya ngono. Wis muga-muga dadi wong sugih le. Aku dongaku ra akeh. Dadi wong piye? Sugih. Ya, niki jane bener, Mas. Tapi kurang bener. Kurang bener. Kowe nek sugih tok, kowe malah rumpat penting, Mas. Rumpat sugih lah penting. Lho, sing penting iki nyuwun sewu lek zaman era modern sekarang itu yang diutamakan adalah pinter. Muga-muga mantene duwe anak sing pinter. Muga-muga dadi sugih, muga-muga anake pinter. Sing mirsani mugi-mugi sugih Allahumma. Amin. Mugi-mugi sugih. Seneng deh. Kok kata kabeh botohmu kabeh. Botohmu kabeh ben kowe minder. Ya ta, ayo, mugi-mugi sedaya dadi wong pinter. Ora sing jawab. Oh, pancen penting sugih kok. Ya penting. Jenengan pinter sugih to? Penting sugih to pinter? Aku. Nggih. Aku wong pinter. Pinter. Iso ndalah iki minangka Mas Didi iki pinter SPD gelare. Korban kedua. So korban kedua lho. Ayo penting sugih. Lek sugih wis pinter. Lah nek saiki nek wong pinter tok ora sugih. Sing nanggap sampean ki sapa nek gak wong sugih? Wong pinter tok. Ora iso. Aku dibayar kanggo apa? Nek tok. Iki logika, Mas. Ahe, Siluman Gonggo, panggil aku Alvin. Alvin kaya koralne Alvin. Wis bener kowe ngomong sugih iki penting. Bener no. Malah penting wong pinter to, Mas. Pentinge piye? Wis sugih sundul langit donyamu gedhe, donyamu akeh. Tapi nek kowe ora pinter kowe diapusi wong sak donya entek donyamu, Mas kowe. Apus ana los. Sedina ping 3 apus ana. Saiki diapusi sesuk aku cek duwe. Sugih kok. Iya Mas, tulungi Mas. Tulung apa kelelep kowe? Lho. Maksudnya iki iwangi bantah lho. Kowe nek pinter tok ora sugih tok ora pinter. Ora iso ngelola dhuwitmu, suwe-suwe dhuwitmu entek, melarat. Kan suwe, iya ta? Enak kata-kata suwe-suwe. Lha kuwi iso begetak taun lho to. Suwe-suwe. Sing penting sugih sik. Lah, kok kemelelet dina iki. Saiki tak takoni kowe ndek anak cilik sekolah ki tujuane apa nek gak pengin pinter? Ora. Lho, anakmu. Lah anakmu mau sekolahno ben piye? Ya ben padha karo kancane ngono tok. Esuk nek kegiatan seragam adus, kowe pinter tak tapuki lho. Aja pinter, penting sugih. Pak Modin, tulungi Pak Modin. Kok cuma. Siap. Wes kesuwaran kowe. Kowe kaya kesurupan kowe. Kesurupan piye? Sugih penting lho to. Ya tetep penting wong pinter. Saiki kowe ngerti enek pepatah mengatakan. Pepatah apa? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Dadi awake dhewe kon pinter, kon sinau nganti tekan Cina. Omonganmu lho keduren. Lah kowe teko kandhangane karo Google Map. Kok teko Cina. Kowe nak takok piye? Kamu kok basa Cina kae langsung wae wong. Keminter tulunge Mas aku. Wong manfaate justru wong sugih. Manfaate apa? Upama iki ning gone desa Kademen. Kademen Gudul ngono. Kadangan. Desane Mas asrama
kasreman kasreman yang ademen gitu kasreman enak masjid terus dadi ya kok aku sugih tak sumbang dadi perkara duitmu akeh mau sumbang iya omahmu urung keramikan ya bojomu tak keramik dulu bojomu keramik tak tapuk lho kowe omahmu lantai bojoku iki lantai omah kok piye kok wong sugih mampu berarti kados bulurah iki duwe acara apa kuwi kok danane kurang yo mau sumbang sugih berarti duitmu wis akeh ayo sugih karena wis sugih ya wis dalu iki rasa bayaran ora apa-apa sugih ae nggih Mas nggih dadi aku ora sakit gak ora sakit Mas wis sugih kok wis terus to sugih lho ora ngono ora wis ngono sugih kan si upom ora jare bulurah kok sumbang lah kan upomo kok bulurah tak sumbang boten bulurah menangan peti ora piye bosakno kene nggih Mas Didi ingkang baku namung saged derek dedonga kagem temanten kekalih Mbak Ayu kalih Mas Iman mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah awet langgeng ngantos dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen amin ya rabbal alamin pancen penting muga-muga dadi kakek-kakek nenen-nenen kakek-kakek nenen-nenen budulmu amplek napa so kowe iki piye to Koso lha apa to kakek-kakek lan ninen-ninen nenen-nenennya apa nyocok bomu to Koso iki lambene anggere jebret lambene kok jebret ninen ora nenen-nenen dadi ninen-nenen nek gak karo nenen ya ora iso ya dongamu apa kanggo nganten ya sing jelas ora padha karo kowe jajal apa wis muga-muga kaya wong umum ora pegatan tetep dadi wong sugih bejo Allahumma amin iki lho penting enggal-enggal diparingi momongan nggih mungkin nak suwi boten kada momongan nggih kula mawon awakmu kan to pengobatan terapi desa insyaallah apa terapi kowe nggih piye amre wong dagake duwe anak ngono iso oh iso lha tangga kowe 8 taun kok duwe anak tak kei syarat sarono mara nang nggonku nginep 3 dina mulih meteng dah iki ketoke sing lakoni awakmu ketok iki astagfirullahaladzim lah nginep ning nggonmu mulih kok terus meteng berarti sing niki pelakune nggih Mas pelakune mesti kowe Mas nginep iki karo bojone to ora nginep dhewe ora aku iki kan duwe cara loro to carane piye bedagake meteng gampang sing pertama dengan cara medis ada cara alternatif lho nek secara medis iki piye medis iki ya konsultasi nang kedokteran mungkin bisa dikasih obat penyubur dan lain sebagainya penggunaan obat-obatan penyubur cek kandungane kuwi nek medis dan nek secara alternatif bisa diurutno oh dipijet aja lho kanggo minyak pijet terapi ngono terapi bentang subur alah ora masuk lah Mas kowe diurutno iki diurutno wis apa dalange sih apa aku sih kena iku lagi sing nepaki nah insyaallah meteng lho ngono iki gak bojo dingin bacaan to Mas ya diurutno berarti wong lanange akeh ngono gentenan ngono penting duwe anak iki sesat tenan kowe iki kok kaya di rumah tangga iso tapi diratani wong akeh truk lambemu rapi ayo nyanyi kanggo ngantene kok mau piye tak siap nyun sewu nggih Mas nggih nggih suka pari suka dalem iki menika ngaturke sembah nuwun dhumateng bulurah sampun nimbali kula sakloron ayo tak siapno kok pojokan nyanyi kanggo nganten kekalih Mbak Ayu kalih Mas Iman Bismillahirrahmanirrahim Inna lillahi wa inna ilaihi malah mati kata botongmu ora trimo kowe nyeluk penyanyi kaya nyeluk mayit e lah kudune piye yo suara enak kok kembali tim Cimat punya cerita iki kaya radio sing menggembang dan seterwa wah enak soalnya apa nih Sidor Koso gundulmu Sono Sidor Koso dan seterwa wah bapak-bapak ibu-ibu selamat malam semuanya selamat menikmati hidangan yang ada di Kondi gitu di sana sudah ada buah semangka belimbing dan juga ada buah jeruk kok jeruk iki kok botole lele syariah Mas
Iku sopan. Sari ae kaya bangen kok iso. Hati-hati yang ada di belakang sana, cowok. Nah. Jangan dia terlalu atas. Awas nanti ada bisa kecantol. Suwek katon. Kecantol. Suwek. Ya kita kumaku lho bisa petek. Ya bet apa salah. Iki kok frigis mentanya kok. Ngono kuwi lho. Iki kese seneng lho Mas. Hati-hati yang di bawah situ. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada Allah lu. Terus apa gua? Aku Joko lek kromo. Tapi ora masalah wong kok kromo. Lah lu kok baleni iki wong Jawa gak boleh. Ayo, masang tas jaket. Baik, tentunya malam hari malam yang sangat istimewa. Tapi malam Nyapa to? Itu apa nyanyi kanggo ngantene Mbak Ayu karo Mas Iman. Baik, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cok. Bintang tamu yang satu ini, artis yang berikut ini, berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Salah kok urut lebih terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cok. Yo kita kasih lemparan batu bataku, Cok. Ada siapa lagi kalau bukan Cako? Komen. Amin. Gak boleh. Penku. Penmu. Wadah sangat kucing ya. Iki tegese seneng dene. Seneng yo seneng ning. Bangga seneng ngono lho, roh kowe iki seneng. Kaya dulure dhewe. Enggak nek dhewe tok ae seneng. Yo Cak kowe. Cepet Mas yo. Nanti kita ngenteni kanca-kanca. Oh iya. Ayo siap. Siap ya cepet Mas iki. Yo Cak kowe. Dung. Untuk kedua mempelai Mbak Ayu Agustina dan juga ada Mas Iman. Sebuah lagu dari Pak Haji Roma Irama. Ada sebuah lagu apa ya? Kok apa iya iki lho sing cetone piye kaya ngono to. Istri saya aja sudah Mas. Ah, ini sih. Setiap keindahan Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Perhiasan terindah hanya istri saleha perhiasan terindah. Ngono kok dhewe ayah kerja. Wis to coba anak kowe aku izin jane. Anak ning omahmu. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri saleha. Iki jenenge bangga. Suara mutku ilang kowe tak mut ya. Lho mungkin perasaan. Oh, nek perasaanku apa mbok pakne kowe kok ya. Tapi penak suaramu Mas. Gak iki tegese aku nyanyi sithik kanggo Mas nganten. Pitutur. Mbok piye sing paling penting kuwi istri soleha. Istri yang bisa saling melengkapi, keluarga yang bisa saling menutupi. Tegese nek menutupi ki enak-enak eleke ya ditutupi bareng-bareng. Cocok. Kowe lagu rek bab Roma kok suwantene nyuwun sewu Mas. Alhamdulillah. Kok penak nggih. Jan Jebres Bang Roma. Yakin pas persis kalau
kalih Bang Haji Romai Rama ku sami suarane. Karakter suarane padha. Rumah nama ya ngomong ngono betul. Oh, lha kowe tau petuk Romai Rama kapan? Dalam mimpi. Berarti nek lagu tentang Roma apal kabeh. Insyaallah. Weh, misalnya Roma ini menyanyikan lagu sing ceritanya tentang percintaan ya iso. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga, hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduh pokok awet. Kowe apa nyekso kan? Lah nek musik kok kedingo iki lho. Karepku garingan ben aku ning pasno kono lho. Kendangmu kaya kena lemah ngono. Kendang kaya udanan. Ancen kendrange Lah bakal kok udah takon lagu aku ya padha karo Yai Segoro. Weh, berarti kowe iso kabeh lagu. Insyaallah. Weh. Lah nek Roma sing ceritane temane tentang pitutur ya nek. Ada. Piye? Judi kok judi piye to iki? Ayo sing dilihat pakai Yudi barang. Oh, iya. Judi Teng. menjanjikan kemenangan. Judi menjanjikan kekayaan. Bapang Bahan bokong. aku pilek lho marai. Bahan bokong. Bapang Ya, krungu apa? Krungu bokong. Lho, Lho kok jaluk iki sing ngomong kleru Pak. terus wira medhok kuwi ya. Lagu apa? Nasihat yo kaya ngono. Lah iki sesuai tenggaleme bapak apa Ibu Lurah. Bu Lurah, Nek misalnya Bu Lurah temane pembangunan desa ngono ya nek. anak Roma. Piye lagune? 1001 macam cara membangun balai desa, balai desa. Mau dibuat joglo atau biasa, terserah Bu Lurahnya. Ya lah. Ayo iso sepurane yo men yo. Iki mau tawur. Ngawur wis kadung penak lho. Lah kan lagu pembangunan lho. Nyatane yo pas penak lho. Yo, enggak. Misalnya nih lagu Roma sing temane tentang transportasi kendaraan. Iki lagune anak-anak. Lagune piye? Becak, takkan mulaku. Sing teman. Kendaraan toh? Ini mentok. Ini mentok iki lek. Becak, Ini mentok. becak. Wah, lah. Ini lagune cacile mentok ya, Mbak. Mentok kandhane. Mentok kuwi lagune. Becak, takkan. Ayo, mentoke numpak becak. Mentoke numpak becak Itu lah mentok numpak becak ra ora. Jajan lagu iki lho, tema iki nek kowe iso bayar aku dalu iki pen ra masalah. Yo, Tenan, disekseni wong semene bane lho ya. oke deal. Ora bedok wis. Ora bedok tuh, boleh melok tonggo. Lagu sing temane sing menceritakan tentang banci. Geblak kowe ra iso kowe. Iso Lagu banci enek lho. enek Piye lagu dene jangan. Dene canan tau nyiptano lagu banci ya, Mas. Urung tau lumun aku. Ora enek. Cowo-cowo nganduri, cowo-cowo ngribeti. Nyantol-nyantol gekku. Gawe lakuku. Sing nyantol iki apa? Yo kok diarani rono ya nyantol. Lho kan ganggu lho nek aku banci. Iki enak teko iki. Lah mulane takok Iki lho nek sinden ayu-ayu. yo pancen wayang yo kudu nek sinden. Iya maksudnya ayo ditanjake, Ah. dinikmati. Ayo tak nikmatane. Maksudnya dinikmati suarane kok nikmatane gitu. Alas suara to? Iya. Alas suara ta. Yo, lah apa jaremu? Ya joget. Yo. Mek kok mek, Apa dek? upama kok sinden cacahe 1 2 3 4 5 6 iki kok gelem kabeh karo kowe dadi bojomu kabeh. Apa yang kamu lakukan? Aku akan mencoba membuat jadwal. Jadwal apa kuwi? Jadwal untuk menggumbuli. Menggumbuli. Ya. Jadwale piye Kalau jadwale? tak kalian omah dewi.
Kok kayak nama dia Senin aku namanya kene. Senin kene iki. Selasa, Iki Rebu, Kemis, Jumat. Ngono. Setu minggu aku libur. Iya toh Mas, iya toh Mas. Nemi ya. Sindene Mas Didik ki Iki 6 lho. Nggih pun ngertos. Dadi bojomu kabeh mau jadwal. Jadwal Santi iki. Senin, Rere. Selasa aku namanya kene. Susi. Rebu, Iki Kemis, Lah iki Mbak Inces Jumat. Lah kayak setu minggu aku Piknik. Keren loh. Lah kae bojomu sijine kae. Ah, Sabtu aku menyang yo bongko. Lah nyapa kok bongko? Lah kena susu kadaluarsa. Awe ora tapuk iki. Kono ki anggere disediani dhuwit kritik lho karo fresh cares iki. Iki apa? Lah kan ini iso glegek apik. Ditajake kita kuliah masih. Monggo manut. Heeh. Apa Susi kena. Oke, Mbak Susi ya. Ya katuran jemeneng menika wonten diajeng Ayu Susi. Castro. Selamat malam. Susi. Alhamdulillah. Iya. Bisa ketemu. Iya. Senajan selama tidak ketemu ya. Iya. Oke. Ini ada acaranya adalah mantenan. Paling tidak sebelum nyanyi mendoakan apa? Mendoakan yang terbaik buat yang Grup apa? Ini menunjukkan bahwa kita berdua itu semangat. semangat Mbak Tini. Semangat. Kok iso mendul-mendul dhewe lho urusane apa iki kok sok Ah. Selamat ulang tahun kami ucapkan. tiba sing Susi ki latah. Oh enggak, Mas Mari. Wis mari, mari mari. mendadak mari. Tapi saestu lek kula kali Mbak Susi niki alhamdulillah sering ketemu Mas. Ah, iya. Angin dicipi suarane. Hmm. Iki mumpung enek sing ngibing teko, ya toh? Halo. Ya. Weh, romo. Lho seneng aku enek sing nyawer duwike dolar, matur nuwun. Nggih. Pak, Nggih, Kong. sinten ya? Antara dada. Batara jasa sapa wae kampung iki lho, so. Pas ya. Oke. Aku ora iso wi pralayar. Pralayar sih. Angel Ini lho. Mak. Anglia numpak londo Bae kembali. iki apal pralayar niku pripun Sing to? pripun aja? Sing pertama ini kita Pak Lali ya. Pertama itu. Kang liyan numpak prau layar sing dina Minggu. pagi wis Soto. Oke, meh terus. Anglia. alon praune wis kenengan Oh, ada Pak Marwoto. Dluk jelak Dilok ki mak jeluk. Kene sing nyanyi aku mambu naga. Oke. Dipinangkani mawon nggih. Nggih. Prau layar nggih, Pak. Nggih. Madhepe mriko Pak kersane ke syuting. Nah. Konen. Ya, Mas. Aku iki Ditambal ban. aku kan tambah ban piro to? Ya. Mak centit. Aku mak jempit. Lah apa tapi? Mak jeder. Oh ya Mas Boder, Mak Kowe jeder. jempit. Oh, ya wis luku ya. Suku. Nek, Oke, oke. Bapak langsung dipinangkani prau layar. Joget tertib ya, Pak ya. Itu nggih, Pak. Iya. Nyawer langsung. Kakinya diangkat, kakinya di atas. Kaki to. Ya, langsung prau layar song. Ki nom-nomane mesti nom akal. Hey, yo, hey, hey, hey. Champion Usman Boy.
sampun dipinangkani pamrih Langsung lah, modelnya kok gak ikhlas kabeh las nih. langsung kono karek Matur nuwun nggih Pak nggih. matur nuwun Matur nuwun, Pak De. sehat panjang umur nggih Pak De nggih luar biasa Waduh, kalawan kabeh. Pak De pengen gemek sinden Seimbang lho to ya. imbang piye Piye to kuda-kuda iki. aku kuwatir geblak mengguri Aku kayak wayang golek Mas. Wis kontrol Pak. niki termasuk wujud katresnan marang kabudayaan nggih Berarti nderek suka pari suka. leres Derek yang kuyung. Nah, kuyung nggih. Ditambahi meneh Mbak Inces. Tambahi apa? Tambahi lagune mulai Niki wae lah pamundutane Mas bapak niku wau. Ah. Saniki pamundutane bapak wonten keluarga saking Tepanten. Nganten. Apakah ada permintaan lagu? Oh, tidak. Tidak ada yang mantul pun. Kok matur piye to, Bang? Lah wong takoke horor ngono kok. Aku nyawang Mbak Inces kok anu kok rasane kok kaya wedi. Aku nyawang. Lah ngopo? Kok kaya keker dempal ngoten lho, Pak. Oh, bisa. Kowe ora Wanita ngerti perkasa. Perkasa ngono. kowe ora ngerti TikTok ya. TikTok ki sapa, Aku Mbak? ngerti TikTok iki rasane kok rangkum tok. Mbok yo ora kok atuh Siti. Apa? Kok iso yo ben cakepku dhewe. Tetap semangat. Kagem bapak-bapake sing nyalan-nyalan sak lagu napa mboten? Lagu. Aja ditawur lho sak. Ora tawur apa kaya aku. Wonten pamundutan anu Mas Didi. Nggih. Menika wonten pamundutan Mbak Inces kali Mbak Susi. Nggih. Ah, kepada awak dhewe. Kalau aku ini ada kesempatan kowe arep ngambung aku kowe kok iso. Lho, yo komedi komedi yo. Kamu kok ganteng-ganteng nyedek-nyedek aku. Apa aku nyambung kene? Iya. Alah yo. Apa Mbak Susi? Wonten panyuwunan badhe loncat katresnan sejati oleh mamane. Saking sinten? Mas Studio Mas Gawer Mare Kediri. Mas Penggemar berat dari ada. Lamunan, Panonan. Kira. Ugi wau saking Mbok Suti ngersake Jambuala. Oh iya sing tukang ngandang. Kadang Mbok Suti iki Mbok Suti. Nggih. Mbok Suti Jambualas. Saking mbok temu Bertemu sapa? tukang pijet. Jadi sapa tukang pijet bertemu lho. Oh iya oke. Iya, apa? Berhubung kalian ada di sini, kita nyanyi bajing udah. Oh, oke. Aku sing nyanyi, kowe bajinge iki sing joget. Kowe apa wae? Kowe wite lah sampeyan gedine. Kowe bajing mana wit lah. Aku sing nyanyi, mbak sing joget bajing. Aku dadi apa, Mbak? Aku dadi apa? Nek kowe tetep wit. Ora apa-apa aku dadi wit. Kok tak rubuhi sampean. Kakak wis aku kalau buat dadi bajingnya. Ini aja iki. Ya bro. Bajing kok milih wit iki. Ayo, bajing Bajing loncat. Bajing ngoten, bajing. Ya, Ya. Lah Mas Didi dados napane? kontate. Loncat. Bajing wit loncat. Ya wis ayo. Dados. Omongnya aku yang sih. Ra. Sing nyanyi. Harus siapa tuh? Dan ini saking sampai wonten pamundutan geleges. Nggih Mas nggih. Geleges. Nggih. Geleges. Nggih. Oh nggih. Anu di Piye? Glebes napa gleges? Glebes nggih. Pak iki neh. Mas. Nih, geleges. Sini Mas. Glebes to Mas nggih. Glebes. Glebes nggih Pak. Adik. Grigis. Grigis niki pae mana-mana grigis. Walah gigis. Grigis. Ya. Kari maning niku nggih Pak. Kurang meneh tambahi kula. Oke. Yo, ada saka Mas Komek. Nggih. Ada saking Jogja. Jogja. Kedah dipinangkani. Yo iya. Jogja utuh. Wis sampe ono pokoke kuwi. Tetep kula wedi. Mangga. Buat katran sinten Pak ingkang jumeneng menika? Dere ya. Grigis. Oh, Ya. Dere. Ada di Re. Cahyo Nuswantoro. Rere Imiu. TikToknya Rere Imiu. Yo.
Seimbang. Isih stabil ya, stabil. Desa kontrol aman. Hei. Kono. Ngeten iki panjenengan Mbah Seniman. oh nggih, Mbah Seniman sapa? Sesuai dengan namanya Seniman. Mbah Man. Mbah Man nggih. Saking jero wangi, Mas. Nggih, Pak Supri. Pak Supri Jero Wangi Pak nggih. Nersate bojo loro. Bojo loro. Cocok kula sing dadi bojone kalih Komeng. Heeh. Lah sing wedok sing sinten iki garwane? Wiwi. Cocok. Iku tuh dijadwal iki. Bojo loro kaya kontrak. ya kare sing bae to, mentene ora lah. Ya, kok ngene. Yo, ada siapa dia? Ah, ada Mbak. Wiwi. Bersama Yo. Nuswantoro. Cuk. Bojo loro lagi. Asal. Hei. Ayo. Suara oke. Terus? Tapi saya pengen ngicipi suaranya jenengan sedikit aja. Suara Heeh. kok dicicipi piye to, Mas? Sing tegese njaluk suaranya sampean sithik wae. Wah, lho suara udan sita kok mau jaluk. Lho ya, piye to, Dok? Sing genah iki piye to sing genah? Ini sampean kok mau nyuara sithik wae. Engko nek wis suara sithik penak sampean boleh kembali ke tempat. Kembali. Oh, aku kan nyanyi. Oh, enggak nyuara sithik wae. Suara to. Hah? Lah aku kan mau apa meneng to, Mas? Contohnya ngene. Contohnya? Kowe mek Kowe mau ngono to iki. Piye. Cintaku hanya kamu. Cintaku hanya kamu. Lah, warai sing pas sing kepenak. Ngono to. Heeh, kene liyane. Jadi tambahi sithik ben ketok mendesah piye. Oh iya. Cinta ya, Pak. Cintaku hanya kamu. Lah, cinta merah jambu. Ono tak wis kembali ke Pak Hidup. Ayo ngono tok. Aku koyo Nggih, Mas. Konderane aku Komeng. Tapi inate mendel-mendel. Wis mulai. Aku kok ngono. Lah nyapa rek kok kene? Kok gak kepak. Berarti aku kok ngono. Kowe gak ngono. Mbak siap. Posisinya gini, Mbak. Posisi gini. Ayo, Mbak. Posene. Ada syuting ya, siap. Dak itu aku ora betah. Silokan diatur. Aku kudu Pikiranmu lho. alah aku ora. ora lele ngono. Cintaku hanya kamu. Cinta merah jambu. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat. Itu kok malah ajaran lho. Contohnya ra ngono. Sampai orang pas contohnya to, Mbak. Kowe nyanyi aku sing. Iki lho contohnya lho, Mbak. Sawan. Perhatikan. Cintaku hanya kamu. Cinta merah jambu. Ayo siap baik. Pose ke depan, tangannya di pinggang, siap ya. Komen agak maju sayang. Ana wis to kene wis milih ya. Apa kok milih gitu jane? Milih kok kayak sumur. Masa wis basah. Cintaku hanya kamu. Cinta. Wes Dapat tadinya itu. kene gak apa-apa. Lah terus Irfan lah. Irfan sopo? Aduh Irfan. Wes cukup. Wes. Mas, Dalam? masa wis metu? Wes. Jare gak betah. Kok gak ngerti ketok teles ya metu. Ngono madunane lho. Gak betah ki sibuk. Ngono ngono keringetan teles. Kita wis metu, sampun. Wes cukup. Sampun, Mas. Pokoknya urung puas. Gak wes. Pisankan. Lah, enak sing iso ngetokne sampeyan. Enten. Niki pakare niki. Oke, Mbak Bances rene. Bances. Mboten banjir. Saksikan. Sing niki lho, ibuke. Ibuke dereng Halo. artis niki nggian. Bojomu sing 1 minggu kalau Artis ndekake. niki sedaya artis lho niki mengke
Kiri nek mboten diunggahne niki sing pakare niki. Entah kedae rata nggih, Mbak. Nggih. Bodi enggak. Oh, niki nggih Sing artis. bagianmu Mas. 1 minggu. Sabtu nggih, Mas. Ngatasi niki ra trimo 1 minggu. Cik so. Ih saged. Jenengan wae kados kula. Ya blek-blek. Iki malah halus, iki maine halus. Loh, kandhane kok pakai ngadeg kaya ngono kok. Kok kira, Mas? Jangan dilihat umur, Mas. Yang penting grobyane, Mas. Loh, Kok rasa ngadeg. lho iki ngadeg yo penak jejeg apik lho, Mas. Alhamdulillah yo. Asam urate mari. Iya, kowe rasih sayang. Sayang, Nah, sini sayang. bisa ya seperti. Tadi ayah cuma guyon. Aku mau wis dinyek. Enggak, 1 minggu itu saya mengumpulkan tenaga buat kamu. Cintaku hanya kamu. Yuk, syukuran ya. Song-song koran ki to. Sing mesra lho, percintaan kok. Bisa enggak? Ayo coba nyanyi. Cintaku hanya kamu. Lihat aja dulu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Siap ya. Awakmu sing ngejak to, ditunggoni pase piye? Sampean kok nek kene gak ketok. Gak ketok. Gak ketok enggak Gak ketok. Ngono ya. Kok jane gak keton dae piye to? Oh gitu. Aja ngono ah. Aja Ya sayang. aja beda-bedane nggih Bu nggih. Aja beda-bedane. Wong ndi to wong Bojonegoro to. Lah aku wong Cepuk. Cepet toh? Cepuk. Cepuk Jawa Tengah. Iya lah. Iya dulu. Kok ngerti lah? Ya berarti cepuk tenan. Lah nggih tem. Oh mam? Lah nggih tem. Kowe ngerti artine cepuk? Apa? Cepitane pupu. Cepu ya Jawa Tengah. Tak siap ya. Kowe gumroh rasane kok, Mas. Masam. Piye? Ayo Mas. Cintaku hanya kamu. Ilate kok ngepan. Ulo ya ngepani jane iki apa lho? Piye Mas? Pripun Mas? Cinta merah, merah jambu. Nyapa Mas, nyapa? Tak tambahnya sih ya dah. Lah anggap ra sehat tapi bertambahane iki. Ayo engko nek wis penak awake tak nggo tanggapan neh. Nyambi. Sayangku hanya kamu. Wah, saya dereng Mas, bisa yo. Ki jek nana ki menyang. Oh, mari. Mantu. Ayo mantu. Mandi Mas. Anu cepu. Ayo mantu ke. Kalian to. Mau karo urus iki kok. Wis meletek. Meletek to, yang meletek. Oh gak terima meletek iki ngono. Berkah. Saya lho punya. Sayangku hanya kamu. Ayo mantu. Nggih mantu ya. Urung iki aku. Ora apa-apa ya engko nengkon aja ya. Nengkon nah. Nggih nek son training neng nggih. Engko nek cocok rasakno aku. Engko gak apa-apa. Cintaku hanya kamu. Halo. Saluran. Dulu. Kowe lho dadi layani. Iki muter. Wis kemarin ngomong ngatok barang Lah kae itu setrumnya gede to kok. nek kadung ngatok lungguh ya angel. Itu diantarkan to. Ayo sayang. Iki gandeng sing mesra to. Iya, gandeng terus dinyanyekno. Nah, nyanyi sing apik kaya Roma ngono. Nina bubu, Nina bubu. Wah, Ora aku ki Pak iki. Ora aku ya tetep pangga mesra. Ayo digandeng karo dilunggone. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Alah sayang permatanya hatiku. Aja. iya. Mas coba gandeng. Sik tak iki ngajak Indian-Indianan ta. Ya. Iki Sarukan, iki Rani Mukherjee. Sarukan Rani Mukherjee. Suraji. Iki jenenge kucing kebatane.
Oh, Suraji dia. Suraji. Suraji kan Mbak, jenengan ditimbali ya. Berarti yo dudu to. Ya Mas ya. India. Taruh. India. Mas, Sarukan ketemu Rani Mukherjee. Sarimen pergi ke pasar. Yo, naik. Tumpah ke Enggak, air. lagi pengarah. Yus terakhir Tum cilik-ciliknya sebenih tikai Tumpah ke air Yus terakhir Tum cilik-ciliknya sebenih Di pangku kok malah melayu pangku kok be pasangan kok sok Kangen pangku kene lho di pangku. Karena sing api-api lah kok iso malam bae to. Kuwi jenenge aku. Yo ora lah. Ayo mantel. Saya sapa? Saya sapa? Baik anak-anak dari anak sayang. Baik. Duduk dulu nggih. Loh kok sayang piye? Kurung di pangku kok duduk ya. Heeh, pangku, jauh pangku. Ayo Mbak, pangku. Kan kali bokong lincip kok. Iki bokong kok ri kok lincip. Kayak tumpah ono bae, Mas. Tumpah ono bae. Iya, apa nek liyane? Wow. Bapak Ibu, ini adalah contoh keluarga yang serasi. Mudah-mudahan keluarga ini segera diberikan momongan. Keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Bocah-bocah iki ape piye? Ojo. Iki koyo enak ae kok. Lah iki ya penak. Aku iku anake kuwi. Kene-kene yo karan gelem. Ketok kene yo nampa ing pandum kok. Lah turi lah. Lah turi. Wis ya sesuk. Nggih, pun. Ayo. Gendong, Mama. Gendang ayo, gendang. Sama loro enak men kowe yo nyambut gawe. Engko sing Oh, njaluk wong loro. Wah, repot rumah tangga. Tanganku nek ngeder. Kowe gak krungu? Bikin dong munggah mak ces. Alah yo kuwi. Apa kuwi? Tek. Saya mau ndetan apa ki, Mang? Terus yen mulo kuwi. Iya. Iki mak iki. Sinten paling sinten? Baik siapa? Kabeh. Baik, Oke. terus Artis masuk. ya. Al. Ya. Ninggal gue. laki lungguh. Gue pinarak mawon. Lah iki dibatasi. Aku yo artis sik. Iya saya. Gak terima bojomu 1 minggu gak terima. Ora omong setuju soal 5 ngono. Ayo Sekarang monggo. nanti Jumat apa berarti ki? Oke, Jumat mawon. Artis 1 minggu prei. Prai tapi nyembur kok. Yo, malah double.